sekali-kali sampean mikir nganggo cara tasawuf tenan. Nganggo cara tasawuf pula senajan urusan dunya mbok pikir nganggo cara tasawuf lak penak. Ngeten lho jajal. Wong iku nek edan dunya iku wong sing seneng atine nelongso. Niki cangkan kalimat kula niki cangkan. Kok sampean ra mudeng. Kok sampean iso ngatur awake lho gampanane. Ngene. Wong nek ora berusaha atine ditata sampai lek dan donya iku dimbano iku wong demen gratis, iku wong demen nelongso. Tak baleni malih. Wong sing atine lek demen donya dimbano iku asline wong sing seneng gratis, iku wong sing seneng nelongso. Mergo napa? Eling-eling tenan kalimat kula. Cobaning Gusti iku mesti diliwatno perkara sing mbok senengi. Eling kalimat kula nggih. Piye mau jare? Cobaning Gusti iku mesti diliwatno perkara sing mbok senengi. Mesti yo. Mesti. Lah perkara sing mbok senengi iku ngene. Wong iku semakin akeh bondo, semakin akeh donya, mongko dhekne bakal semakin akeh lek ngadepi coba. Mergo ngene, sampean mikir gablak lah atau kisah. Sampean dino kok dicoba loro itu? Sampean dicoba loro itu perkara dino? Jawabannya perkara diutus. Sampean dino kok dicoba loro mripat, mergo sampean di mripat. Sampean dino kok dicoba mobilnya rusak nang dalan. Mergo sampean di mobil, nek sampean kan di mobil, gak mungkin sampean dicoba mobil rusak nang dalan. Sampean kan di untu. Ya ora mungkin sampean dicoba loro untu. Artine ngene. Wong nek waras akal. Mesti kepengin enteng uripe, kepengin mau kena coba apa wae. Iku nek waras lho. Ning genteng wong kepengin enteng uripe, mau kena coba apa wae. Kok dipik kepengin apa wae iku jenenge wong gendeng nalare. Semakin akeh sing mbok duweni iku semakin awakmu ngadepi coba saakeh-akeh saka Gusti. Mergo napa? Sampeyan percaya cobane Gusti iku mesti diliwatno perkara sing mbok senengi. Kowe seneng apa wae kena. Kowe kepengin apa wae monggo. Kowe karep apa wae kono losno ora apa-apa, ning percaya uripmu mesti kakehan coba. Uripmu mesti kakehan coba. Nek kowe kepengin enteng uripe, kepengin ora kena coba apa wae, sing mbok senengi sithik wae. Sing mbok senengi sithik wae. Dene masalah kowe duwe apa-apa. Ning aja nganti nglilipi ati, aja nganti mbok-mbokno rasa. Nek nglilipi ati mbok-mbokno rasa percaya, kowe bakal kakehan coba lagi tasawuf. Tasawuf mlebokno sing koyo ngene iki lho. Jane iku kabeh wong iso, masih ora kiai iso. Jane nek gelem temenan dadi ngene. Wong sing